Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya po dulur kabare, ketemu meneh nduk kabar basa Jawan. Nduk acara kabar perjuangan. Dulur, mapak tahun ajaran anyar 2026-2027 sekolah-sekolah Wahidiyah mulai tingkat TK, SD, SMP, SMA nerima pendaftaran siswa-siswi anyar. Alhamdulillah nduk kutha Kabupaten Malang iki wis ana sekolah-sekolah Wahidiyah mulai tingkat TK, SD, SMP lan SMA. Nduk kepanjen dhewe sekolah-sekolah Wahidiyah ana nduk Penarukan. Mari ngono nduk Desa Jenggala ya ana sekolah-sekolah Wahidiyah. Lah nduk sekolah Wahidiyah Desa Jenggala mulai tanggal 1 April sampai 10 Juli 2026 saben bengi ngelaksanakno mujahadah PMB penerimaan murid baru tahun 2026 sampai 2027. كل لما توانا باشين ونادي معلومات الله وأخذ اللهم يا واخذ يا خالي يا جميع صل وسلم وبارك على سيدنا في كل لما توانا باشين ونادي معلومات الله وأخذ اللهم يا واخذ يا خالي صل وسلم وبارك على سيدنا في كل لما توانا باشين Salam barik ala sayyidina Muhammad. Kullu ramadan wa nafashin wa nadi. Ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya al-ghas ya sayyida ya al-ghas Biru ilallah Biru ilallah Iku mau PMB utawa SPMB, sistem penerimaan murid baru
sekolah-sekolah Wahidiyah tahun ajaran 2016-2017. Ayo dulur-dulur, anak-anake di sekolahno nduk sekolah-sekolah Wahidiyah utawa di pondokno nduk pondok pesantren Kedunglu. Alhamdulillah nduk Kabupaten Kutha Malang wis ana pondok-pondok pesantren Kedunglu. Kayata nduk Kutha Kepanjen ana pondok pesantren Kedunglu 2. Wis sakmen dhisik lur ya. Kabar perjuangan dina iki makili sing tenang gawe sepurane nada trima. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.